tang dung ketak du tang dung tang tak tangan dung ketak du beda tukang gendang jajal lihai pola pengendange sing sendal pancing lho ngono kok tak imbe meneh 5.000 gobar lagi tak ora ngapusi lho sing dialang urung sik nampani yo apa meneh masuk ora masuk nak kembane ke yo rada angel ngebapi aku wis awas njaba mata rasa dialangi ketoprak iki lain daripada yang lain aku ora ngapusi wis pati-pati tak jumuk kepepet anane wonge ya kuwi-kuwi liyane angel jiji kok nong dulung nong dulung nong iki karek obahe kenong sing karek siji padane wani mati turuk wedi turuk ke ya Agustus niku napa nganu enten KKN sesuk ae ojo dimainke Agustus wis tekan kuwi kadang mesti ngerti dari tekan wani mati wedi Agustus lho bos keprak muni gitu nggih bang bentung cep gamelan mogok cep paman rong tahun ora krungu tahun pada itu tahun nggih kula kancing Kitrang layang saka Pajang Adi Wijaya ngetone peperangan tutuk semanggo gagak rimang jualan tang tok ketok tangan dung gendang dung napa ajeng njukuk irah-irahan nganu ora to ya apa tak lajeng irah-irahan ora iki rak ya mung Pajang nganu dhewe misale ngono misale sangar men irah-irahan nganu aku ora nek katario ke wong seneng ngendang bener ora cocok kendang iki kupil kang gimin ora sak kowe utang kopi tak tataki kendang dange kelas nek malah kepelakane aku karo Mbah Biji ora kalah ning nute iki aku ora